Bu kandung kuwi sejatiné dudu sembarangan. Nanging saiki akeh sing kelangan eling, luwih ngajani HP tinimbang rai ibu. Nalika ibu kandha alon-alon kuwi nesu. Nalika ibu pitutur dawa kuwi nganggep cerewet. Padahal saben tembunge ibu kuwi metu saka ati sing tau loro, tau luwe, tau ora turu mergo kowe. Wawasan inal nabi walidai husna. Gusti Allah wis dawuh supaya manungsa bekti marang wong tuwa luwih-luwih ibu. kowe rumangsa wis dewasa, pinter, wis duwe penghasilan, nanging adabmu ketinggalan. Lisanmu luwih cepet tinimbang pikirmu. Gusti wis ngendika, "Wala taqullahuma ufin wala tanharhumah." Aja nganti awakmu wani marang wong tua, apa maneh bentaan lan nesu. Iki dudu perkara sepele, iki perkara barokah uripmu. Akeh anak saiki pinter debat nanging miskin adab. Lisane lancip marang ibu, nanging meneng lan manut marang wong njaba. yen ibu njaluk tulung sithik kowe kok ndo sibuk ning yen kanca ngajak dolan kowe cepet mangkat walah nger rida allah hi fi ridol walidain rida gusti ana ing rida wong tuwa dudu ing tepuk tangan kanca ibu kuwi ora nate nuntut bali saka jerih payahe Orang njaluk bondo orang njaluk pangkat ibu mung njaluk siji ajining diri lan ajining sikapmu nanging kok malah kowe ngangkat suara ngebok ati lan nyakiti batin elinga Ati ibuku kuwi alus nanging nek wis lara dongane iso munggah tanpa kendhat. Itaku da'awatul lidah, ati-ati marang dongo ibu senajan ora nganggo tembung nesu. Nalika kowe isih bayi, ibu ora ngitung ping pira kowe nguyuh ing pangkuane. Nalika kowe gedhe, kok kowe ngitung ping loro ibu salah tembung. Nalika kowe tiba, ibu sing ndangkul nulungi lan ngusap Saiki ibu mung alon mlaku, kowe malah mlengos lar ninggal. Subhanallah. Ojo nganti kowe eling ibu mung nalika sepi omah lan sepi swara. Ojo nganti kowe nyebut asmane ibu mung nalika maca tahlil. Mumpung wektu isih ana ajen ana. Merga surga kuwi ana ing telapak sikile ibu. Al Jannatu tahta aqdamil ummahaat. Yen ibu kondok kenceng anggep iku donga sing durung metu. Yan ibu cerewet anggap iku tresno sing ora pinter diringkes. Yan ibu lagi kesel nyuwun ngapura amarga sing kerep dadi korban kesuksesan anak ya ibu sing dilalekake. Elingo anak sing larani ibu uripe ora bakal sepi saka ujian. Dudu mergo disumpahi nanging mergo kelangan ridho. Semene wae nggar pituture bae, mumpung sik ana wong tuwamu padha ajen tiwas getun sing bakal tekoh.